Selamat sore guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mangan apa Kong? Kerupuk mlempem. Mlempem. Ah, kerupuk kok ning kletak mari-mari mlempem kabeh. Kilo nganu family online nenek sing kon nggih tape, nggih tape di singkong iki ditape yo. Enak jere manfaate akeh. Iki Mbah Dok. Ya. Aki gawe guys, angge ape diproses iki. Dikowel-kowel kaya ngene. Kowel-kowel. Ngedangi sesuk pengko sore itu. Ya saiki kok. Lha Dinda tak kon tuku ragi mong kena wis tak hubungi. Gak usah dipepe. Apa nih? Ragi. Lah ya mbah. Apik ora. Nek iya timbangane ngono saiki didang wis godhog ngene ora medhok kok. Digodhog. Iya. Nek kudu-kudu ngolah apa digoreng-goreng ya enak. Sing jarot iki ditinggal kok wis kuwi. Karo tae sing jarot ndase. Jupuke sing silet-silet tok ae. Gak jarot. Panas buanter iki tanah yo seger ya guys. Tape iki dipangane awan. Kayak ning kulkas ngono walah. Mantap pokoknya. Apa ya senengnya tapi saya malah empuk ya. Lah sradeke entek wis garing Kong. Yo wis. Urung garing. Isa kemana ndi Isa? Mbah mang melok nanya nang sepi, ora ana abene. Ora Isa ya sepi, nek enek yo blebeki wong. Iki Dinda, aku cek ning sekolahan ngono balesi. Kan latihan nari kuwi Dik. Sesuk wis mulai pentas, engko bengi jam 3 budal. Nggih ya? Heeh. Budal nanti kuwi. Terus sekolahan kono anu macak. Pentas perpisahan kelas 3. Engko jam 3 ki Pak kon ngeterno ning sekolahan jam 3 para esuk lho. Lah dia saiki lanjutnya ning ndi? Lho nek ndek kan ya nggih kelas 3 Kongko. Ndek kan cek kelas 2. Dinda ya nggih kelas 2, engko munggah kelas 3 iki engko. Perpisahan ki ya kakak kelas kok. Kan sing dikon nari kuwi sing sak bloke Dinda. Mbah cah pira? Sing dirias sing mbah cah pira ngono aku jak omongan ki yo. Apa cah 8 ngono apa cah pira ngono. Terus engko jam 3 para esuk kon ngeterno sekolahan, riase yo ning sekolahan kono. Kan ndeknane bayar 200 to. Sak riase, sak. Iya, engko san jam 8 esuk kuwi pentas. Apa lagi? 6. Apa 6? Pak diomongi lha nek jam 3 ki yo ambek ayah Di nek ambek aku yo kon ngeterno ayah ae aku ngono ojok peteng. Aku ya ora yo mandi sama rumah ngono sih. Aku ape nggawa mang lho Mas kuah ning omah kulon. Duduh iwak pitik ndek ngijek ape tak gorene. Nggo heman iki wong ojek enak kok ning omah kulon mong. Lah ya tak jipuk aku. Apa tak genjonge sak buasine ngono. Cuma anu nggih, gedang mah tak aworno karo kaleng ada anu bensin. Kuwi engko nganu Dok, nek wis dadi ki engko nek nganu ati barang gelem. Lah ya. Ora Dok, aja sithik tenanan. Dinda tak tukokno ragi 3 Anu, tak tukokno ragi 3. Buake ngenangi bening kuwi buak. Kuwi dikit-dikit kok tenangi mari akeh tapi. Engko dikolak anu karo telo rambat. Kalau samono ning Walah. Lah ya nek pengen ngolak ngono. Aku ndek gula sekilo. Ya. Mangan. Mbah Kong gak melok mangan. Aku duwe sambel cas mek Kong. Ini yo mangan petrol. Go petrol sak jumput 3.000 kok. Lah ndek esuk mangan esuk tok. Iya nek kesel kok mangan. Bakal nek kuwi mangan anggar gebang apa sithik ngene weteng kuwi. Biasane mbok gorene Mas. Sak kerupuk-kerupuke. Kuwi sayur blendrang kuwi jek enake blendrang kluweh ndek iki. Kuwi ki apa panganan nek wis nget-ngetan ku ya wis ra ndumuk nek kowe. Mbah Doto mah mantuk Mas. Lawange mbok lebih.
Mbah Doto nganu gabahe kon ngedol kon ngombe melok ngombe esuk. Ya, kabeh sing di Sing sawahe Mbah Doto kuwi lho, kon ngelokno ngombe terus didol. Segane anu, gak mbok jebut to? Nek wis entek. Lah iya, entek ya. Masak neh kurang. Loh, uga maksudnya ning ada iki lho Mas ijek buka segone. Manganan. Sik sak manganan. Guys, madang guys tuh kuah. Ojo madang ah yen iki mindo, jam 5 kok madang. Lah, makan malam yo kok bengi iki yo mindo kuwi ya. Iya, guys. iki diregale mangan. Mindo. Alah nek aku ora oleh mangan yo ora iso turu nek lesu rek. Timbang ora iso turu mending nang notol sego. Oke. Jane iki aku ki bethekem lho, Dok. Elek-eleki pemandangan iki. Jan sak mbok diguak ngono ndak kena apa. Ya, Aku iso. lah. Ya, ya. Jadi jembresa sang kuwi cedhak. Angger disoting yo wis. Piye mbam ki tak kon nganu ya ora gelem lho. Ngono kene reng cilik-cilik kae tak kon Ora kuwi atok sing talang kuwi ya rapot, pitik ya ora iso mlebu. Ngisore tok ngono. Mau nyepet sikil wedok ndak iso sih. Tekan Pak Sugi tidak nggih ada gabah ya, Cek. Aku dhewe sebenakno ya. Ketoke pe udan tapi kok sido apa ora ya, Gonggo? Mendung, tampa saran nek dikek udan engko. Nek menawa engko nek udan deres sak sawahku rasah nukokno banyu, kena dikrakal ngono mikirku. Ya pas sami kan gelem nganjung ngene Mbah Doto mban kana gak sah ngarep nganjung ndok mantone dikerjano. Lah pe ngeriti kene nek Piye? lah ngusunge Dik. Iya kuwi ya Pak. Lah ya nek kene edak. Kene edak. Alhamdulillah wis bar dirageni Mbah Dok guys iki mau. Iki wis disiapno ning wadah sing kaya ngene iki. Dibungkus daun pisang. Iki engko nek wis bener-bener apa kuwi, iki kan wis bar dirageni, ditata terus engko jere ben bener-bener ki adem posisine. Betul-betul adem kok agek di ngene, teplek rono, teplek rene terus dhuwure ditumpangi piring. Iki model zaman kuno ki ngono ki ya guys, simbah-simbahe dhisik. Iki dadine sing mau tak kon rageni iki Mbah Dok. Dhisik ngepasi magrib. Sing adang ya Mbah Dok, pokok iki penake pol nek jek duwe wong tuwek iki. Jek enek sing diri. Guys. Alhamdulillah tak sambi gawe es batu, guys. Saben dina ki ra petang 5 ngono ki gawe. Nek wis mulai ning baun ki lho anak-anakku dadine wis siap. Ndeknane kan kulkase wis bar di kuras sama Pak Su, bar dibersihno, bar diresiki apa bunga-bungane kuwi. Es batune sing ning jero-jero kuwi dijabut sampai sedina utuh. Iki kena diresiki, guys. Iki engko nek mateng ndahi po rasane. Wis nek awan panase pol terus nyamiane tape. Wah, maknyus. Legi-legi piye ngono kae, guys. Kok nek enek gathuke ya insyaallah di kolak-kolak ya apik. Nek enek gathuke. Tangi, guys. Jam 2:13 menit. Ini dindas persiapan. Jam 2 tangi terus kok jam 3 mangkat. Cahe sarapan. Dek sore kan wis tumbas nasi goreng. Itu sarapan esok. Gak ngerti banyu, Dok. Nget banyu sih. Anu urang nggo mam. Lawa kaya enak. Kerupuk kae lho ning toples. Wah, ada ya. Ada kok ngene lho. Nganu nget banyu.
Gak mbok panasi ya, Dik. Mbok panasi sedhik anget-anget. Tak cetekno banyu anget. Sak piro? Cilik iki lah ya, basi ya. Ih. Bismillah, mangkat. Bisa nek jam 3 kurang ya guys. Sakjane iki apa ya? Aku urip karo ning pasar ngono kok. Tapi dindane sirine ayah ae Bu, soalnya isik jam 3. Cek isik sepi ngono lho, guys. Sing Pak Sulah juga ikhlas. Dadi niki terus Pak Suwe sing terno. Wong acara perpisahane kok. Walah, ya Allah. Sampai direwangi gak leren. Latihan. Jam piro lagi mau? Oh, jam 3 kurang 10 menit. Cek kurang guys, jam 3. Lawange gagenan tak tutup desa yo wedi. Sepi. Ya. Kancane wis wagih nih kono. Kancane wis enek. Lho nek urung enek mbok tinggal balik Wis cah piro ning kono, Mang? Iya. Aku ora mlebu kok. Lho lha ya engko nang ning kono urung enek kancane mbok tinggal. Tapi wis telepon-teleponan karo kancane guys, ndre yo. Oh ya wis nyelot esuk Sing tukang rias-riase ya do ning kono. Lah ngono kok gak mlebu Mas ki, Mang? Batore Jopo nek wis enek kancane. Allah. Cik, sepi ya guys meskipun wis jam 3:30 ini. Adem tok lho. Adem. Tutup, lawang tutup. Yes. Angin malam. Pakai jam piro? Kok ditelepon? Lah aku lho HP mkek nek paketane piye aku. Kan nganggo wifi sekolahan, Bu. Nyantolno wifi. Paling kok ya sekitar jam 1 awan ngono po jam piro. Tuh. Iki lho rasah tarak lah. Family online ki ngene. Mbak Seh, adeke Mbak Seh ki kok awake saiki kurus, no apa hamil lagi. Sudah 3 bulan. Iki ki ora hamil ngono ya, guys. Cuma tante kuwi piye ya? Tarak. Diet. Tapi ki yo secara diet tarak tapi ki diet mangane los.
Maksudnya mamlos ki yo gak nek masak ki tanpa minyak goreng, tanpa tepung-tepungan. Jadi memang kuwi to panganan sing sehat. Piye guys iki guys. Lah, Malah mari sehat. Iya. Saiki malah enting pinu ora nganu. ora mangan lombok blas, tante ki kan pertama kali yo kuwi asam lambungnya naik. Terus gak mam lombok, nek masak yo cuma brambang bawang digepreki apa Pur? Lah pokoke bening-beningan. Ya pokoknya mami iki nek sayuran los, mam sayur apa los tapi masake iki trimo jegur-jegur plung ora nganggo minyak. Terus mam goreng-gorengan tempe, gorengan bakwan apa kuwi prei. Gak mam. Ya kadang mam tapi kan orang bendino ngono lho, guys. Makane cara wong diet ki nek gelem ora tanpa Ini mangan diet secara minyak. sehat. Sayuran opo ae, Dik? Gak mangan ngono gak. Lah ya maksudnya nek kok tante niki kan sayuran ijo-ijonan ki opo ae Dik, wortel, labu siem, enek sapah, bayem bangsane opo ae kan los, tapi masake kuwi lho bening. Terima brambang bawang, santen. lombok ya ora, santen ora. Tapi rasane lambe yo gak enak. Ya lho tarah mangan wong sehat iki mangane gak enak yan. Nek wong mangan enak kuwi berarti ki jerone kuwi isine sampah. Soale rasane gurih. Kowe jajal lah guys sing awakmu sing kulino ya berarti ya mesti sing Sing mesti kayak grik-grik kan aku dhisik kan bilung sing ngopo. Lah, ngono ki. tante ki- Jajal ngono kuwi aku. tante ki ngene lho guys, keluane mbiyen kuwi ya penyakite nek dipreksakno kuwi sing jere asam urat, asam lambung, diluk-diluk bileng, diluk-diluk kerokan. Lah saiki mam tanpa minyak, tanpa tepung, tanpa santen malah lebih sehat. Ketoke kurus. Ngaye tapi malah sehat. Lho, aku ki bobotku cek 55 normal jane iki. Cuma antara dhisik ya sudah apa-apa. Lah ya ndek menak gedhi awake. Lah saiki Tapi nek masalah cilik. wajah guys, sampai sak lemu-lemune piye ya tetep ae yo. Nek kuwi keturunan wajah awake dhewe Ora kita-kita iso, ki mlenuk sing pipine. mlenuk cuma Mbak Titok. Dulur papat ki sing raine jembar, mukake lebar kuwi cuma Makti sing omahe waduh dhewe, guys. Nek iki desih terus iki alah padha ae. Kiki nek Wajah-wajah nganu. Tapi nganu pipi apa enggak kemot. Mari kan bentuk enak niku lagi dawa. Wis turunane algimin ya ngono kuwi. Mbah Kung ki rak modele raine rak gak duwe pipi ya. Nek Mbah Kong cek koyo Mbah Nang, Mbah Yut wedok. Sing Mbah Sakiem ya. Modele janggote Mbah Nang, Mbah Kong Eh, cek koyo Mbah Nang. ngono lagi bersyukur sing penting sehat tapi janggut nyatis sampe lho artis lho janggote malah dadi Nyatisno. nyatisno. Kuwi malah guak dhuwit pirang-pirang atus Ketok cupi juta. malah isin. Lah wong ini ki lho ora sah operasi wis ketok nyambut. Janggote wis nyatis ya, guys. Ora sah guyu banter-banter untune entek. Lah iki berusaha apa tak tukokno iki. Untune entek coba Mas. Lah yo, tara yo nganu Dik. Ora apa-apa guys, sing penting sehat. Sing penting sehat. Mangan enak nek awake ra sehat ya, Bu. Lah saiki ngene lho ya, dipikir awake dhewe secara piye yo? Maksudnya secara logika. Bener ora itu ngomong? Mencegah lebih baik. Mencegah ki lebih baik daripada mengobati. Iki lho, Gitu Cek, loh. panganan ndang enake mok seblek. Lah saiki panganan yo jenenge bakul kuwi nek sore, guys. Nek sore lewat ratan gak enek bakul nek gak angkringan. Iya penyakit. Rata-rata ki yo wis bakul es teh ngono-ngono kan pemicu penyakit. Jika nek es teh kita saiki madu nek Lah saiki yo gula kuwi lho penyakit. anakku Gula, penyakit apa kuwi kencing manis kuwi nang ora pandang umur lho guys kuwi. Meskipun umure sik do bocah-bocah kuwi yo wis do kena gula darah. Jajal bayangno, apa ora yo kok makanan kuwi. Nek gak iso nyegah awake dhewe apa ora yo terus piye? Ngono lho. Makane dhisik ki kadang yo ngono lho yo umur wis tuwek, panganane yo tapi yo muga-muga aja nganu yo guys. Ya alhamdulillah ora sah loro. Loro ki rasah diarep kok Mbah Dok ki lho. iki wajahe gerangane mah medeni wong guys. Mbah Dok ki umur wis 60 lebih sehate koyo mbah ki lho. 70 ya.
Lah iya 70 tahun nek. Randu ki cara menenek Jawa. Ya urung emang. Sehate kaya mbah. Luweh nek swidak. Lho wong aku lho. 40. Oh, gak 46. 40 kira kowe yan. Lan sing aku gak 46, 47. Lah mbah tok rek iso kon swidak iki ndek ya. Wong kene cilik ndek bojo rek iso. Lah padha ae lah aku gak ya. Kunjana yo mungkin umur 22. Ya maksud iki umur iki gak sepira kacake gak adoh yo. Ya 20 lho paling. Sapa? Dewi. Sapa ya? Sopo? Wah, tuh kene 40-an kok kaya swidakan ngono. Aku ndek anak saya ki umur Lah, 22. kowe mbah aku lu tuwa aku yan iki piye yan? Ya iya, aku Lah iya rek lho kowe papat siji lah kowe papat 7 papat 6. Apa beda mbek 22 rek piro? tahun kok. Kayak papat-papat iki. 4 tahun kacake. Nek kowe mbek Mbak Ti kacake adu, kacake 8 tahun. Ya tak kabeh. Lah ya mbah tok kaya nggih caremno swidak papat, swidak kuwi. Tak omongi meneng ae ya. Aku duwe anak sih ki umur 22, nah Mbak sih piro, pirang tahun. Yo hitungi. Lah iya kacake ya 20-an kuwi ya. 22 sampai aku papat 6 cara ngono ya. Papat 8 swidak 8. Ya ya gak wis cara swidak 8 ki gak wis meh hampir 70-an lho yan. Kacake gak 24 tahun. Berarti wis duwe bonusan ya, Mak. Bonus Bonus apa? piye yan? Umur. Nek Nabi Muhammad ono kae ning Islam kan umur kan pantes nganu kan dijadwal swidak nek Lah nek umur ki ndak kita tahu umur. Lah apa dikai umur 100 ya alhamdulillah. Bonusan piye cekelane ra bapak bakon boyani kuwi kok iso. Lah mosok aku ketek Nek wong untul-untul nek wong biyen ki ya tirakate do kuat. Nek wong saiki renek wong tirakat ki wong saiki gak enek. Ngalahno jaman biyen ki wis adoh. melek. Wong biyen do betah melek, do gak mangan. Enek posting berkat suruh. Gung lho mapa kah ya. Lah sing lah sing surone ora terone renek gak ya tetep do mapak. Kene gak guyu-gurinan kok. Lho nek aku wis karek seminggu kas. Heeh. nek tak delok tanggalanku ki wis tanggal 1 ki jemah kliwon ki. Tanggal 1 wis. Ora yan, tanggal 1 ki Selasa kuwi ki iso. JE tak delokno Tanggal kemis legi ya. Kemis legi ki aboge. Kemis legi ki anggone wong Jawa nek sing nasional kuwi engko Selasa ki wis sura. Nek jemah saiki ki ya mbok ndo. Jemah iki apa jemah esuk mben? Lho kuwi ki piye? Jemah ya wis tanggal 3 yan kuwi ki lho kok ya enten. Tanggal jemah kliwone Pak Edian Sumben ki lho. Ki wis Kuwi sapar, kuwi wis ning sapar mben. nek gak kanggo suruh sak kok. kowe lho mapak kae Mak dibanis bar. Dedek ben kae wis mapak ya Mak kae. Kowe engko wis kliwat sura yan kuwi engko. Kliwon kae yo. Ya Kong. Ngene bahan kae. Angger esuk ado tinggo debat. Sidang paripurna. Tempat sidang. Surane iki lho tanggalane nek ning nasional lak Selasa. Tapi engko nek ning aboge kuwi Kemis Legi. Lho. Aboge iki kanggo awake dhewe wong Jawa-Jawa ngene iki lho, Yan. Kuwi engko melekane kuwi ning Kemis Legi. Kuwi iki dong apa ora? Nek asopone iki Rebo, asopon, nek sing kene aboge. Lah guys, wong pawange ya raine ngono lho. Aku klo darani ku. Pawange ya raine ngono ya anake kon nurun piye. Rai ciut-ciut wong ya cetakane ya ngono ya, guys. Lah dene nek awake sehat iki pengen mangan bakso, pengen anu masih ora iya. menikmati. Lah nek awake gri-griken malah. Ya tare ya ngono kudune iki ya wong ki urip ki njaluke kan cukup Cukup ape tumbas apa-apa kuwi enek. Kuwi angel lho, Yem. Timbangane wong berlebihan. Lebih dari cukup. Lho, lah iya. Lho ya apa-apa ndek dhewe lho katanya. Daripada berlebihan harta. Gak kaya Pak Yai Anwar Sahid kuwi nek cerita gak ngono. Omahe gedong bertingkat, duwite miliaran lho. Ora kerasane ngomah, uripe malah ning rumah sakit iki. Uripe malah kerasane rumah sakit ya. Tak eling-eling kok ya tenan ya wong saiki. Sing penting ki pikiran ayem, atine seneng wong saiki ya, guys. Ora mikir apa-apa nek masalah mangan mbuh enak ra enak ki karek awake dhewe sing mensyukuri.
Enak ra enak iki karek awake dhewe, guys, karek selerane awake dhewe. Jadi iso njogo pola makan pogak. Saiki lho mangan enak ibarate yo mendino mam ayam, mam nganu lah nek kuwi kan pemicu kolesterol. Lah nek ayam potong kuwi ora marai kolesterol. Lho mendino mangan enak tanpa dibandingkan sayuran apa ora yo munting suwe-suwe. Yo. Bahan-bahan penyakit. Makane tante kuwi yo ket mulai cilik saiki getun ke lho. Sayur kuwi gak gelem. Jenenge sayur kuwi moh tenanan deh. Senengane mame garingan. Dadine yo ngono kuwi. Malah nambahi penyakit. Lah nek aku wong nek sayur ki wong seneng kok. Kecilik mulo ki sayur ki seneng aku. Ya wis ngono ki ya, guys. Kehidupan di desa. Nek esuk ya sidang sik. Iki nek apa ki nek nuju do ning omah, engko nek wis usum pekerjaan ya prut dhewe-dhewe salah sepi karek tante tok sing omah ki. Iki desih mulai masak ning omah kulon, guys. Ning gone anak lanang iki, ndek sore iki wong iki tak WA. Mas kuah sing kuah ayam kampung kuwi kena apa kok arep dibuak? Aku ki ngono, guys, eman-eman lho cek koyo ngene. Lah pikirku yo nganu de, arep tak kei ndok karo tahu ngono. Timbangane nganu tak openane Mas lho wong cek enak, tak incipi yo ora mambu aku ngono ki terus tak godhog nondok, guys. Terus karo engko tahu iki dipasrahi karo Mas Kalimantan ngene Mas Arif. Enak deh engko godhog nondok karo nan tahu ning kulkas ki enak. Lah mikirku ndok ning omah tan yo enak kon masak kene. Nek sampean arep yo masak gak apa-apa di tak godhog nondok 6 karo tahu, nggo terus apa Mbah Dok mang tak kon ngoceki gori, guys, gori nom, tewel nom kuwi nangka muda, nggo tak campurno mesi sana ya terus kepangan, dadi gak buang. Dadi ora mubazir ngono lho, guys. Ki mau jam piro mau selampune tak pateni. Jam 5. Pak Sumo sik nyapu omah etan, kok mesti yo nyusul rene, guys. Mesti ora intik-intik nusul. Wis alhamdulillah, guys, karek ngenteni umupe. Wis plekutuk. Kita gawa ning mantuk ning omahe desih dhewe, guys. Ndek mau kan cuma ning kono ki apa ngrebus telur karo goreng tahu. Terus tak bawa pulang ke rumahnya desih sendiri. Soalnya ning kulon ki ora nek sing mam. Cacah urung do mantuk ya, guys. Engko nek tak dakok ning kono malah desih bingung nek arep mam rono rene. Lho cek sak basi kebak lho, guys. Ki mau tak apa golekno gorinom, tawel nom. Tak iseni telure iki 6, tahune sak adah. Mantap kan? Goreng naburi bawang goreng. Sak basi cilik lho, guys, iki. Ora eman-eman, kuah ayam kampung. Lho iki lho wis meh umub. Ini yo dadi panganan neh yo, guys. Basine karek nyisai terus diterno ning omah kulon neh. Wis mateng. Ngenteni golek tewel, golek gori lho, guys, sampai desih iki kleson, sampai keluwan rasane ndruwedeg iki lho. Tak tinggal montrang-mantring rono rene sampai kleson wetenge desih. Guru-guru arep nyayur kok golek tewel ra entuk-entuk. Delalae iku mau entuk gratisan, guys, desih. Kok bestine desih, besti tandur, besti icir, besti kocek, malah dijupukno kowe diterno rene. Tak paringi dhuwit ki ora gelem. Ya Allah, pokoknya Masya Allah, tabarakallah, pokoknya matur suwun kagem Mbak Rusmiatun. Muga-muga diparingi sehat selalu, panjang umur, rezekine diparingi lancar terus ya, guys. Apa-apa ki aku setiap butuh apa ngono ae nganu, guys. Sing nganu ki ndek nih pas
butuh kecil yang ngono kan tandur gak iso mek godhong ya diparingi godhong ngene iki mau dhisih butuh tewel dijupukno tewel diterno rene pokoknya masya Allah tenan guys dhisih masih dikelilingi orang-orang baik tak cilikno kompore soalnya munclak ben tanek munclak mengguri guys aku karek naburi bawang goreng monggo siap sarapan Kimang tak tekoki sampean ki mantuk apa nih Mas ngengei sayur apa ora ngono gampang deh panganan kok wis los nang dimam Buka kene. alah kemang mesti golek ibuke mesti goleki lah lah make up kok yo jek utuh Lho korset betokno aku ke po. piye waduh drama gitu ning tan omah guys do ninis Kon ngelem. loh kakak ngerti ya nduk wah kakak ayune ngerti ya Sing masak ya wong nang kene kae. itu palsu ora edok iki urusan kok sekolahan butuhe bayar 200 ki wis sak kostume sak make up mbah sing macaki wong ndi Din oh cepu kok jere kok jajane ngerti ya lho enggak mau kok dicekel ya Allah wes kak ayo tak kayak ayo dimplok uler kakak ngerti ya nduk cantik nduk kakak ngerti ya kayak mimik kak Ya Allah. Coba. marah semuanya iki wis mbah piye Dok tante turu tante istirahat tak wantem lho Din megat Apa sih? Melok jaga oleh syuting. ning ndi yo gak entuk ya kan wali murid ki Lho sora kontan ngono. yo ora lho kowe gelem Lho, lho kowe yo mau le yo ora maksudnya izin tambah di anu apa ya? ora wong wis hitungan rek wong wis sing oleh melok kan wali murid kelas 9 ya Din yo mbok sapi ya Dek cek madhep rene piye kok Kan soalnya gini. cek piye itu ora dicoplok dhisik kok hidup jaran ayo Dek pakaian abang wong ya gak duwe fotone ya Duwe wae. Lendi, aku mbok kirimi siji tok. Ya, Hisa tulungi ya, nangis ya. Bosen iki. Kayak cek nangis sih Bapak. Kene. Gak mam sih, Nduk. Gak lesu ya? Lagi no. Tukaran Mbak Adam. Mending guys. Ujian gue semua kayak ini. Saya mendungnya kayak ini. Bapak. Yo tak isi iki ngene iki brojo kok ngisor iki gak kenek iki. Terus dina iki putrane ngelangi. Piye karo ngono? Oh. Ora dicek ae dicek. Dian iki dian. Soteng guys iki Mas. Guys. Jawaku yo, Jawaku ki arep tak
umbah-umbahno, tak cucikno kan enek apa baju sing ning kene iki, guys. Tapi iki mesin iki aku rahasiane iki gak ngerti. Soale puterane sing kanggo pembuangan air, kanggo nutup kuwi. Dek ngene. Iki rahasiane piye iki gak roh aku. Apa ditarik mundur apa tak usah baju kok. Bocor terus ngono lho mikirku. Wes tak usake ngisor ae mbak. Kuen lakon gitu malah bunyi bau kasih sakitnya. Aku nggak bisa Pancake apa? Mie ya? Mie guys. Lho ning omah kene sayur iki, sayur tewel tak kei ndok, tak kei. Ketok lho, Mas. Lah nek gak tak usek tangan, kadung tak weki banyu ning kono aku gak roh nek mesene rusak. Yo kok rusak ora ya guys, tapi iki gak ngerti mau-maune iki nek nyuci iki piye. Soalnya sing tempat tinggal pembuangan air, tinggal nanti potelane sempal, terus ditaleni menggugur ki maksudnya piye aku garo. Kadung tak gosok baju gak badhe. Sing Pak Suko ngetan ae go ngetan. Lho gombal teles sabak kok otang-otong rono rene penting tak useki tangan. Nang ngene sabar, tak wis. Kok teban apa wangi, Dek? Cuci tangan nomor guys. Nggih mie apa? Indah gak karipan ya, Dek, gak kesel ya, Dek. Ya, ini jam 2 guys. Wangi. Jumper. Sekarang rendam pewangi. Kering, pewangi. Enggak bau angin. Rendam dulu ya guys. Nanti pewangi, dan nanti wangi. Oh 10 menit. Wangi kering baru dijemur kok. Jemuran iki lah ning nggon mobil kudu ya, Mas. Dadi pemen ndi kene renek nggone. Iki sing kuwi tak nggoni lepis loro wis mentelung. Gak kuat engko semare nek. Jemurane kan gudang kono. Iya, lha iya angkatno. Sopo ora nyepet. Mosok muter rene iki gak iso rene. Sing kono. Kayak ning tipake mobil kuwi lho. Pak jembar ning ngono. Engko coba nek mobile teko sesuk nek teko bilah ya. Wis tak bilas ping 3. Sing 4 iki. Endem.